Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Baiklah, kita lanjutkan kaji kita kitab Riyadhus Shalihin ke-23 Babul Amr bil Ma'ruf wa Nahyi 'anil Munkar. Fal awal wa ammal hadis mongko anapun utai pira-pira hadis. Jadi sing dukur-dukur tentang ayat-ayat saiki meninjak masalah hadis. Fal awal muntawi hadis kang awal an Abi Sa'idil Khudri radhiyallahu an, saking Abi Sa'id al Khudri. Qala ucapa Abu Sa'id, sami tu krungu ingsun Rasulullah wa ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ngendika sapa nabi, man ra'a minkum mungkaran falyughayyir biyadi wa illam yastati fa bilisanihi wa illam yastati fa biqalbihi wa dzalika adzabul iman. Wis apa? Apa no? Rawahu Muslim. Hadis diriwayatkan oleh Muslim. Jadi Abu Sa'id al-Khudri krungu dawuh Nabi, ya kulo ngendika sapa Nabi, man sapane wong ra'a ningali sapa wong mingkum saking sira kabeh mungkaron ing kemungkaran fal yughayyir mongko becik supaya ngerubah sapa wong hu ing kemungkaran biadi kelawan tangane wong. Dadi nek ndelok kemungkaran dirubah dengan tangan. Misale sepeda keleleran gak ditata, wis gak usah ngongkon wong, tandangi dhewe. Ditata sing rapi. Sandal korat karit, wis gak usah ngongkon wong, tandangi dhewe. Ndelok kloset kok kotor, wis gak usah ngongkon wong, golekno sikat dikosok bersih. Itu ndelok kemungkaran dirubah dengan tangan. Delok sampah kok keleleran, golek sapu, apa jenenge iku? Cikrake, ya diberseni. Kalau usah ngenteni jadwal, sampe dijadwal gak teko. Delok suket jembrung jabuti. Sampah iki bengok-bengok. Aku iki kotor, bersenono. Masih suka ya bengok-bengok. Aku aja dijabut-jabutan. Kagru. Ya budek jenenge. Asli ya ero ya krungu. Tapi gak pura-pura gak krungu. Lane kabeh sampean ngono, bersih pondok iku wis gak ono sampah keleleran iku. Nyekel sampah ya ngono, ora dibuang sembarangan. Masih mari mangan ya gak usah ngono wong dikorai dhewe. Pira kancane sampean sing ya apa piring gledakan tumpukan. Kate mangan lan ora-ora. Ayam medine kaya langsung dikorai bersih, ditarik, apa di deket tempat piring, begitu kaya mangan ya wis kering, kasih kotor.
Utawa gak usah ngono wong ketok piring leleran kok kotor diberseni. Amal sholih tangan sampean. Terus fa ilam yastati mongko lamun ora mampu sira fa bilisani mongko kelawan lisan dirubah dengan lisan. Misalnya ana wong tukaran ini kan kemungkaran ini. Ayo terus no. Misalnya ana wong ku coret-coret ya dirubah dengan lisan. Lek gak mampu karo tangan dengan lisan. Sejak tulung iko sampean berseni. Seyuk. Sidik. Mas. Cak. Apa nih? Kak. Le. Setulung dengan lisan dirubah dengan lisan. Sejak jangan lupa sih. Ini gak tepat kok niku. Dengan lisan ditegur karena itu adalah wa ilam yastati mongko lamun ora kuwasa sira fabi qalbi mongko kelawan atine mengingkari. Oh, ora ngono sih. Dengan hati. Ya padha karo delok koruptor hati mengingkari. Lah nek misale sampean sudah dibungkam gak ngomong ya apa carane? Tulis spiralno ning somet. Saiki kan ngono viral justice kan ngono. Lah supaya diperhatikan ya apa? Viralno. Termasuk itu salah satu cara ngerubah temung karan. Wadhalika ta mengkono iku adaful iman luwe apese iman. Kadang-kadang kok ya ngono wis gamel-mel aku. Wis gak ngomong aku. Padahal delok kemungkaran apa ngono iku ya bener. Lah ngerti sampean istilah timun ungkuk jaga imbuh. Rotimun. Halo. Rotimun kan? Timun ungkuk ngerti? Loh. Timun iku ana sing api, buru, ana sing petot, ngene pencet. Lah iki digawe jaga imbuh. Dadi misale 1 kilo, tak tambahi digawe jenenge timun ungkuk. Lah iku digawe imbuh jaga imbuh. Lah kadang-kadang wong muni ngene, wis aku trimo timun ungkuk. Timun ungkuk iku ana regane apa enggak? Ya kan regane cuma gawe ibu tok iku mah. Paling 1 kilo dikekekno PN enggak apa. Lah trimo tak sampe dadi timun ungkuk. Sing gak ana regane ngono lho. Lah kadang-kadang wis aku cuma timun ungkuk wis. Tadi tidak berperan ngono lho, wis gak ana regane. Mulane ana istilah apa? Wujudu kaadami apa? Wujudnya orangnya ada, kaadami kaya gak ono. Ono kaya gak ono. Lha iku ana arep piro sih lari selangkung? Kok gak ono? Gak ada hasil karyae maksudnya ngono lho. Lalu wujudu ka adami. Lawar selalu gak ana hasile belas. Ayo wong ruangan sakmene kok sik kotor padahal iki arek piro iki. Misal. Ya wujudu ka adami. Lah mulane apa ya trimo zaman dadi timun ungkuk sing gak ana regane mang. Nek iso ya dadi timun sing lurus sing buru sing apik sing larang regane. Apa timun sing larang? Roh timun sing larang. Hah?
Itu untung. Trai. Ya timun mas. Ya. Ero ceritain timun mas. Doa, cerita rakyat. Tahu. Ana wong tuwek wong loro kepengin duwe anak, pirang-pirang tahun berumah tangga. Akhirnya karo buta ijo dikai timun. Kok mulai akhirnya dadi bayi diarani timun mas. Tapi kok nek wis gedhe kok balekno maneh. Kate di tangan karo buta ijo. Tapi disangoni apa? Uyah, lombok, karo terasi. Oh iya lombok, terasi kenyang. Akhirnya diuber karo buta ijo dicari lomboknya tukul dadi barongan. Apa pring. Akhirnya buta ijo kan gak iso nguber melayu. Bareng iso merot. Akhirnya dicari apa? Uyah dadi apa? Dadi laut. Ngelangi buta ijo terakhir dicari apa? Terasi dadi ndut. Iku lah cerita, apa jenenge cerita rakyat tentang timun. Lah nek timun mas sak gram piro regane? Ero mana iki? Oh, karo 1,5. Lebih saiki ku, 1,9 insyaallah per gram. Dadi nek duwe sak kilo ya sak miliar lebih pisan. Lah timun tapi emas. Lah sampean mosok trimo dadi timun ungko. Lah iso dadi timun emas harga. Lah nek sampean gak berperan sama sekali di organisasi gak dadi apa-apa, ya gak tau usul, gak tau ngomong. Aku gak ada pemikiran balas apa jari ngene. Jenenge ditut apa timun ungkuk. Lah nek isa lah dadi timun emas yang berharga. Wa ilam yastati fa bi qalbi wa dzalika daful iman. Lah niku iman sing paling apes. Mulai begitu melihat kemungkaran ngomong. Lah iso langsung dirubah dengan tangannya. Ya misalnya bentukane ya dirubah, dipisah, sampai dikeploki malah. Terus Asani utai hati namluru an ibni Mas'ud radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ma min nabiyyin illa diberi ana illa man ngarep bermakna orang mamin nabiin orana saking nabi ba'asau ngutus hu ing nabi sapa Allah fi ummatin ing dalam umat qabli sadurunge ingsun illa kejaba kana ana lawi kedhe nabi min ummati saking pira-pira ummate nabi hawariyuna talang pati. Ngerti talang pati? Talang pati pembela jenenge hawari. Hawariyun niku wani mati mbelani nabi. Mulane ana istilah ngene. Bondo bau pikir lek perlu sak nyawane pisan belane nabi. Ana sing mbelane dengan apa? Bondone duweke akeh digawe jihad digawe biaya perjuangan. Bondo bau tenaga ya tenaganya dicurahkan.
pikir. Otak mikir strategine ya apa iki? Lek perlu nyawane pisan bahkan nyawa pisan dikorbanno kanggo mbelani Nabi jenenge Hawariyuna talang pati dadi wong sing mbelani sampai mati. Wa ashabun utai pira-pira sahabat iku yakhuduna ngalap semangke bi sunnatihi kelawan sunahe Nabi. Waya kataduna lan nglakoni ngerjakno bi amri perintahe Nabi. Nabi perintah apa wis gak kathik tanpa serve, ngerti tanpa serve. Budal ngalor, nggih budal, wis gak kathik anu wis gak ada alasan. Jenenge tanpa serve. Dadi gak ada nolak. Summa nuli inas dene kelakuan tahlufu ganteni mimbatim saking sause akeh sapa khulufun pengganti yakuluna ngucap semake malayah aluna orang gawe sapa wong akeh setelah mereka ada pengganti. Main di surat Maryam ayat 59 insyaallah. Fa khalafa min ba'dihim khalfun ada'us shalah wattaba'us sawat fasawfa yalqauna ghayya. Mongko ganteni setelah mereka khalfun pengganti generasi ada usalah nyana salat wattaba'us sahawat nuruti hawa nafsu. Dadi nek rumadan wis enak disia-siakno. Ada usalah wattaba'us nuruti hawa nafsu kadung tulinan wis gak peduli ana adzan. Iki ya ngono. Tahlufu min ba'dihim khulufun yaquluna ma la yaf'alun. Setelah para nabi itu diganteni maneh generasi pengganti. Yaquluna ma la yaf'alun, ngomong tapi gak berbuat, ngomong tok. Ngono ya akeh tunggale ngomong tok ae. Iki digawe ngene-ngene. Lah sing penting bener ya apa ya wis. Gak usah ngomong tandangi ngene langsung. Wa yaf'aluna asal katane fa'ala. Wa yaf'aluna gawe sawake malayu marun barang kang ora diperintah sawake. Dadi sing gak ana perintahe malah dilakoni. Sing ana perintahe malah gak dilakoni. Paman mongko sapane wong jadahum jihad ing akeh nemen-nemeni biati kelan tangane wong bawa mongko utaiman iku mukminin wong iman. Dadi nek ana wong model ngono iku mang wis disingkreno wae ngrusui tok iki. Mulane istilahnya ndek ngarep nyelentak nek ndek mburi numbuk. Ngerti karepe? Dadi nek deke ngarep iku nyelentak sing mburi saduki. Tapi nek deke mburi numbuk. Nah, brai ndek ngarep. Protes tok sing akeh. Nek deke ngarep ya ngono ngelokno wong liya tok wis. Nyelentak ngerti nyelentak sampean mancal nang mburi. Dadi nek ana apa jaran iku jenenge nyelentak. Dadi nyelentak nang mburi.
Jadi wake omonge gak berbuat. Diberbuat tapi gak ana perintahe. Gak diperintah malah di ngatur. Faman jahada biadi bahwa mukmin lah. Sapa sing menentang nang ngene wake iku mang termasuk wong sing iman. Faman sapane wong jahada nemen-nemen ing wake bilisani kelan lisane bahwa mengko tae wong iku minhum iku mukminun iman. Akhirnya dijihati dengan lisan. Nah, dicegah dengan tangan, dengan lisan. Jadi dikandani dengan lisan. Bahwa mengko tae iku mukminun iman. Dadi nek ana wong model ngono iku mang ya ditegur. Gak kena dijarot tok. Lah ngono wong sing gelem negur ngono iku mang termasuk wong sing iman. Wa man la sabane wa jadahum nemen-nemen sapa ing wake biqalbi kelawan atine mengingkari bahwa mongko utahe wong iku mukminun iman. Dadi wong sing jihad dengan hatinya iku ya termasuk wong sing iman. Walaisa lan ora ana wara dari kalian mengkono-mengkono iku minal iman saking iman habbatun khardalin habbatun las-lasan biji-bijian khardalin sawi. Jadi dalam hatinya tidak ada iman walaupun seberat biji sawi. Dadi ndelok kemungkaran meneng ayo gak negur gak apa meneng ae. Nah, iku berarti termasuk wong sing gak duwe iman senajan sak bobote wiji sawi. Mulane yo kudu apa? Amar ma'ruf nahi mungkar. Ndelok kemungkaran dicegah, apik diperintahno. Jajane meneng tok ae. Pemenang jelas-jelas itu suatu kemungkaran, ya diprotes. Laisa dirubah dengan tangan, kaisa ya dengan lisan. Minimal ngomongin lisan dibungkam, tulis. Mulane saiki apa no justice, no viral, no justice. Ini gak mau viral, gak ono pengadilan. Jadi ya mulai saiki sing viral apa? Karo. Lek ndelok sosmed apa sosmed? Sosmed. Ya karo, saiki sing viral iku apa? Ijazah palsu. Karo apa jenenge iku? Skripsi palsu. Lek kate viral ngono ya kan sing merhatekno. Iya. Ngono. Ayo salah satu jalan merubah kemungkaran. Sama di sini ada pertanyaan. Jadi intinya gak oleh meneng ndelok kemungkaran, minimal hatinya mengingkari. Laisa dengan lisan, laisa dirubah dengan tangan. Sekian kaji kita, semoga memberikan kefahaman pada kita. Amin. Allahumma faqina fiddin, faqina fiddin. Doa pagi hari. Allahumma Rabbika amsayna Rabbika nahya Rabbika namutu. Orang tua Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka. A'udzubika min syarri ma sana'tu abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi dzambi faghfirli. Antivirus
Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul 'alim. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina sabbit aqdamana wa ansirna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.